Wah, bocah kok ora moro-moro sih jane. Oh lah kok malah nang kene wong kon muat kayu wek. Muat kayu prio bos sarak bengi koyo ngene iki lho. Lampune barang yo urung dadi kok. Hah? Ya piye iki? Ayo wong sik wong urung dadi kok. Nek wis morep gelem langsir bengi ya. Ki ngopo ke wong kok ngamuk-ngamuk kae? Lah yo piye carane to nganggo Petromax apa kek? Zaman saiki kok Petromax. Kenapa Mas kok ngamuk-ngamuk? Wah, ya kok bojone mending kaya ngene iki. Biasa to. Wong ki kan senengane ngamuk-ngamuk. Lah kenapa jane? Takoni kuwi. Iki lho kon mangkat langsung malah nyamene mangkat ki dongkrok ah. Walah, kuwi iki ro mangkat-mangkat mergo lampune pedhot kuwi lho Mas, ket mau dibenekke ra dadi-dadi kok. Alah wis tenang wae, Dik. Masalah lampu iki ben rian lho. Bakul kayu kon dia ngaloko sing ngurusi ngene iki. Piye? Ya wis, terserah Mas wae lah, sing penting mobilku dadi. Are otomotif dak ra kene iki ye. Ah, cerek kene iki ye jalur penyelamat kok. Oh, ala gue. Cerek ya. Otomotif wah. Mbak, kalau bakal kayu kok dia ngalokor tuku lampu iki. Tersedia apa wae, Mbak? Nang Otomotif nyediake berbagai macam custom perlampuan, gawe motor iso, gawe mobil iso. Ono lampu bilet, lampu alis, lampu fog lamp. Wah, cocok, Mbak. Aku membutuhkan lampu mobil. Sing jos ready, Pak. Wah, ya jelas ready, Mas. Wah, ada Mio. Wah. Wah, montormu kok nyeni temen ta, Bos? Josis kan Lampune iki lho. lampune ya jelas iki bilet iki Mas, bilet serotnya RGB, alisnya RGB. Tadi siap menerangi masa depan. Wah, Mas Ram yo. Ya Josis jelas. Iki gawene nang kene iki yo. Gawene nang kene Mas. Gawene nang kene. Aku seneng karo lampune iki tak tuku oleh ora. Nek lampune oleh, nek motore ojo Mas. Ya sak motore ta, Bos. Ojo nek masalah motor iki soalnya motor rumatan iki Mas, motor rumatan. Nek lampune oke tak gaweke ora apa-apa, tapi nek motore ojo. Wah, gawe nang kene iki jan ora luput, ora kleru yo. Jan istimewa Bos. Garapane yo iso ditunggu. Prosesnya cepet, iso ditunggu. Kapan meneh kan?